Wong Pati. Wong Pati ya sing digenggam uyah. Kuwi cateten lho to. Coba catet. Iki bahan lho iki. Lho bahane kuwi di goleke karo Mas Duwe. Kok kaya roti nganggo bahan barang to Pak jenengan. Lah ya ki istilah iki bahane iki lho. Wis digoleki karo Mas Duwe, nulih karo penjenengan Mas Harno. Lah iki karek kowe iki apa? Nyekeli gemane kuwi. Piye lakonane piye to kok mumet aku menang Lah ngono wae sing mumet kok. kumpul wong tua-tua ora mudeng aku ki. Lah wong mumet kok dak didagendan. Iki do sadar kok ora. Lah ya aja mumet. Lah ki bahane jenengan niku napa? Sing ditakoni ki sapa? Sing takon iki kowe kuwi. Sing ditakoni kula. Takone karo Mas Duwer. Sing takon aku napa duwer takon kula Pak Do. Kowe takon Duwer. Duwer gawe masukan apa? Utawa Pak Marsono. Soale ngene lho, kok sing nyambut gawe iki rak kowe. Nah. Loh, kok nyambut gawe? Aku ki padha mbek kowe iki kok. Oh padha to? Lho, Kok iso padha? Padha. Padane nggo napa? Padha. Iki korban perasaan lho iki. Oh, maksudnya jenengan ya nyumbang. Lho, piye to ki? Ning wujude tenaga. Mboten aku ya duit. Ya tenaga ya duit. Iki ya duit nak dikeki nek ora dikeki ora nyumbang aku. Lah piye sing age nyumbang apa? Apa dhewe ra kasih. Mboten lho. Ampun dianggap guyon lho Pak niki. Wong ana dalang-dalang, Kong. Kong, Nggih, nggih. wong ana dalang-dalang diaturi gowo. Oh, Aris, Mas Aris. Kowe ngapa? Wah, ampun ngoten niku kula nderek ingkang sepuh-sepuh. Ya wis ngono ae. Abang ngoten niku ki lho nderek ingkang sepuh-sepuh. Ngono ae wis damai urip mulai. Bah, Iya. nun Gak pangapunten. resiko. Niku dalang kurang ajar. Gak iso. Saris niku. Heeh. Kok iso kurang Wong ajar? ana Puyagung wonge we lancare mlaku jenenge sepuh-sepuh kurang ajar to kuwi. Wong sepuh ki lempoh ning omah rasa mlaku wis Sepuh niku asupe ampuh Mas Bagong. Nah, dados dungane niku ingkang dipun Wis genah lho. antu-antu. Kok mbok anggap asepe ampuh iki kenal pot kok piye? Iki piyangi kok. Dungane. Asepe ampuh lho. Nggih. Nek donga ya muni donga. Nggih. Jek ajeng donga napa jeneng dongane bubur napa? Monggo. Malah nggih namung derek mangayu bagio anggenipun Dik Radit menika. Iki bagianto sing digawe ora bagio. Wis genah kok nderek mangayu bagio. Muga-muga saged to dados taruna nguwuli bapa ngoten mawon. Oh, jek. Amin. Nggih. Nek iso ngono Mas Aris. Pripun? Aja ngumpuli bapa. Napa? Wong sing dikendhaleke iki malah anu kok apakne kok. Oh, Nek Mas sinten mau Yoga Raditya niku jelas calone ngungkuli bapa. nggih. Bab napa? Dhuwure wis ketok saiki. Wah, nggih. Mas Bagi ming semene putrane semene Wong wis ketok. ngungkuli iki pintere ora dhuwure. Ngungkuli bapa so Nggih. Iki Wah, jenengane dagelan ora pedhot. Nggih. Ana gandengi. Kaya banyu nganu ya ning larik ya Pak, los. itu gale saya kene nek wadi dikoki kabeh. Ora usah. Kok nek dicatet piye? Nah. Sangat Bati oke, Bagong. tak bati oke. Boten kula bengi iki boten nggih pulpen kok Pak. Boten nggih pulpen. Iki ngene Mas. Iki para kadang-kadang seniman semene akeh niki wis sami mangayu bagyo Mas Bagyo jeneng Pak Kerso ngersakake Mas nang cempurting wayang. Nah kita-kita niki nyumbange apa? Nyumbang Kita-kita. pandonga sing Nggih. supaya Mas Bagi Raden Kerso kali sing Sambekala kali sing Gebaya cinakone kanugrahan Amin. putrane lestari sekolah pinter. Nggih. Di Kudang, ya ki Nggih. kudangane apa Mas? Nek Cape kaya- gunung. Kaya kula Mbah Jumari mau rundungake dhewe. Monggo para kandhane pun lho Pak. kita-kita badhe Dos putih Mas Harno. Jenengan kuwi malah niki gitu. ulun badhe Sing baku. dangetake. Nggih. Nderek ndongake dhateng Nggih. panjenenganipun putra ingkang dipun khitanaken. Nggih. Ingkang dipun wastani Mas Bagong menika sing diarani sunat men. Sunat. Sunat. Napa Pak? Jadi anak ngarani bau Mas sunat. Lah bola Utawi lagi ora khitan. Sunat. Lah nggih. Sunat. Lah nggih sunat. Utawi sing diarani pagas payu puyusa. Apa niku Pak? Poyoso niku. Ayo napa? supit kuwi. Oh, nggih. Iki sing delok ki umum, Mbak. Lah ya umum. Anek ora umum malah ora genah. Ini basa kawe. Dianggep ki wong ora umum apa? Ayo kono padu dhewe-dhewe kono. Sing umum gampang ditampa niku ngethok pucukane. Wis. Nah, Lah pucuk ki pucuk pring apa pucuk apa?